kepada rojo sing dongakno elek kepada dolimnya. Wis pasrah lah wis wong dolim kepada perbuatan dolime iku luwih cepet marang dia dibanding kowe dongakno elek marang dia, kecuali kalau dia nusuli kezolimane dengan amal soleh. Kalau terus disusuli karo amal soleh yo yo siji maneh ilahe nek coba ento nusuli sapa zalim ing zulmi bi amalin lan amal soleh. Wa qominun lan patut ala yuf'ala apa itu orati lakoni apa amal ala yuf'ala apa itu orati lakoni apa amal. Wa an ibnu Umar lan cinata sang sahabat ibnu sang imam ibnu Umar an Abi Bakar. Wa an ibnu Umar sang sahabat ibnu Umar lan sang sahabat ibnu Umar an Abi Bakar sang sahabat Abu Bakar annahu istuna Abu Bakar qala itu Abu Bakar. Wala ikut dawa Abu Bakar sahabat Abu Bakar dawa balagona ustumukau naik kita apa sing temeka annallah apa annallah sunna Allah taala ya'muru perintah sapa Allah munadian ya'muru iku bakal perintah sapa Allah munadian iku kang undang-undang yaumul kiamat ing dalem dina kiamat fayunati mangka undang-undang sapa munadi mangka nalahu indallahi syai'un falyakum fayunati mangka undang-undang sapa munadi man utawi sabane wong kana iku ana iku lahu iku duwe man indallah inasane Allah syaan basiji. Ayo sapa sing duwe sesuatu ning gone sading Allah. Faliyakum mongko becik ngatek ka sapa man. Faliyakum mongko becik ngatek ka sapa man. Fayakum mongko ngatek sapa al afi sapa ahli ngepura wong sing ahli ngepura ngatek. Al afi sapa ahli ngepura fayukafi uhum. Mongko bales hum ing al afi sapa Allah Gusti Allah bima kan perkara kana kang ana apa mah. Min afihim bayani makana ngepurane ahlul afi. Min afihim bayani ngepurane ahlul afi ngepurane nasai manusia. Soan Hisham sangking Imam Hisham bin Muhammad kala dawu Hisham utia an-Nu'man bil Mundhir biro jule ini utia dientekani sopo an-Nu'manu sopo pak sopo sapa Pak Nu'man bin Al-Mundhir fi rajulaini kelawan wong lanang loro. Kok atene apa kok teman-teman nglakoni dosa? Kang teman-teman nglakoni dosa sapa hatine sejine rajul loro. Zamban ing dosa atiman kang aku. Fa'afa mengepura sapa Nu'man. Dadi Nu'man iki raja ya. Nek raja Nu'man. Fa'afa mengepura sapa Nu'man anu saking mengkon-mengkon akaduma sing nglakoni dosa sing agung disepura. Wal akharu utawi wong kang weneh iku adine bang lakoni dosa sapa akhir zaman itu sakoban kang enteng sisi tok dosane enteng tapi disiksa kok depan itu sakoban kang enteng fa aku pemangko nyiksa sapa Nu'man ing akhir kuwe mengkon-mengkon akhir wa qala dawu sapa Nu'man taful muluku anil azimi minadzunubi fi fadliha walaqad tu'aqabu fil yasiri walaysa dzaka li jahliha. Ta'fu ngepura al-muluku sabrabra rojo anil azimi sangking azim perkara kang agung minadun bisayin brabra dosa rojo ngepura sangka dosa dosa sing agung bifadriya kelawan fadole muluk walakot tu'a kibu lan yakti nyiksa teman-teman ikti teman-teman nyiksa sama muluk filiasiri yang dalam dosa kang sidik walaisa zaka lan ora ana walaisa lan ora ana zaka tu akibu fil yasir walakot akibu lan yakti teman-teman nyiksa sapa muluk fil yasir ing dalem dosa kang sithik walaisa lan ora ana zaka tu akibu ijaliya ikrono bodone muluk illa li rafaqil muha wa yakhafu shiddatu takhliha illa li rafaq jaba dirapun dikinawruhi fil muha apa arise muluk ilmuha apa arise muluk wa yukhafu lan tibeteni syiddatu takhli apa bangete tatrapani muluk wa yukhafu lan tibeteni ilali urapa kecoba teraman dikinawari apa khilmuha apa arise khilmuha apa arise muluk wa yukhafu lan tibeteni takhluha apa syiddatu takhli wa yukhafu lan teraman tibeteni syiddatu takhli apa bangete tatrapani muluk wa an mubarak sangking imam mubarak bin fudola kola dawuh mubarak wa fata Sawar bin Abdullah fi waqtin min al-Basra ila Abi Ja'far wa fata mutus sapa Sawar bin Abdullah fi waqtin ing dalam
utusan Al-Basri Al-Basra ila Abi Ja'far marang Khalifah Abi Ja'far. Qala dawu mubarak. Fa kuntu makana ingsun indahu ing dalan sanding Abi Ja'far. Itu ngadaan utia ditekani sapa Khalifah Abi Ja'far dirajulin kelawan wong lanang. Fa amarung perintah sapa Abu Ja'far fiqatlihi kelawan mateni rajul. Fakultu mongkong ngucap ingsun fiqatli kelawan mateni rajul fakultu mongkong ngucap ingsun. Yuktalu rajulun minal muslimin wa ana khadirun. Fakultu ngucap ingsun yuktalu dipateni sapa rajulun wong lanang. Minal muslimin kan saya berapa Islam wa ana kalau ta ingsun khadirun khadir. Iya iki. Ana wong lanang muslimin dipateni aku khadir lokasi iku. Fakultu mongkong ngucap ingsun ya amir mu'minin herajani mu'minin ya Abu Ja'far ya amir mu'minin herajani mu'minin ala ukhad disuka apa tu rasita insun ka insiro hadisan yang hadis sama itu kang rumah insun yang hadis minal khasani sangking Sayyidina Khasan kola ucap sama Abu Ja'far wa malani ku apa huwa utai hadis biya hadis ya wa malani ku apa huwa utai hadis kultu ucap insun sama itu kurung insun yang hadis sama itu kurung insun yang khasan sama itu kurung insun yang khasan ya qulu khali dawu sapa Hasan ida kana nalikan iki nemu yaumul kiamat apa dino kiamat jamaah mengko ngumpulna sapa Allah Gusti Allah azza wajalla ngumpulna ana sae manusa fi saidin ing dalam panggonan kang rata kang ngentak-ngentak wahidin kang siji ing dalam panggonan kang rata kang ngentak-ngentak wahidin kang siji haitsu yusmiuhum ing dalam sekirine aweh rumuhum ing nas ada iso wong sing undang, jadi wong sing undang iso kedengaran oleh mereka. Wayang fudulan rasum ingnas albasara peningal, mereka iso dilihat oleh mata. Soale panggonane iku rata. Fayakumu mengko ngadeg sapa munadin mengko ngadeg. Wayang fudulan rasum ingnas albasara peningal. Albasara apa peningal fayakumu mengko ngadeg sapa munadin mengko undang-undang. Fayunati mengko undang-undang sapa munadi man lau indallah yadun falyakum. Man utai man utai sabani wong iku lagu teman indallah indal sening Allah ya tun utai nikmat sapa sing duweni nikmat ing sening Allah fal yakum kecek ngadeg sapa man fal yakum kok ora ngadeg sapa ilaman sapa kecewa wong apa kang ngepura sapa man faqala mongko ngucap sapa Abu Ja'far faqala mongko ngucap sapa Abu Ja'far wallahi demi Allah laqa samita iki teman-teman kurung sirau yang hadis min al hasani sanging Sayyidina Hasan faqultu mongko ucap insun wallahi demi Allah lasam itu yatikru insun lasam itu yatikru insun yang hadis minusun khasan faqala mengucap sahabat Abu Ja'far faqala mengucap sahabat Abu Ja'far khallaina anhu ngeculna sahabat kita anhu sang rajul khallaina ngeculna kita anhu sang rajul-rajul yang diperintahkan untuk dipateni wis gak sida dipateni khallaina ngeculna sahabat kita anhu sang rajul. Wa qala dawu Muawiyah alaikum natabana siraka bil khilmi kelawan aris waliti malilan betah-betahno hatta tumakin aku singgung ana kon siraka be alaikum natabana siraka bil khilmi kelawan aris waliti malilan betah-betahno hatta tumakin aku singgung ana kon siraka be al fursatu apa al fursah za apa jenenge iku zaman selo atau kesempatan al fursatu apa zaman selo atau kesempatan fa iza amkanatkum mongko nalikane ngono apa fursah kum sira kabeh fa alaikum mongko natepone sira kabeh safi kelawan ngepura walif zalan paring fadl waru yang critane apa ana riban stune pendhita ana riban apa stune pendhita iku takola majing sapa rahib alai syamin ngasih raja Hisam bin Abdul Malik. Fakohala mengkong cah sabah Hisham lirai mara pendito. Aro aita dal kornen akana nabian. Aro aita apa tu ngauri si raja dal kornen eng raja dal kornen. Akana apa tu ono sabah dal kornen ikut nabi nabi. Fakohala mengkong cah sabah rohib laura. Walakin nahu tapi ni dal kornen iku ina mau tiasnya diparingi sabah dal kornen. Diparingi ma ing perkara uti akan diparingi sahabat al-Qurnain diparingi perkara sing diparingi nomor al-Qurnain mau fi arba iki sore kelas bab papat wira-wira tingkah kun fiha kunna ya arba sing kelawan papat wira-wira tingkah kunna kang ana para bisalin kunna kang ana bisi arba bisalin iku fi ing dalam al-Qurnain
kuna ingkang ana wa Allah fisalim fi ing dalem dalqona. Piye? Tingkah empat yang diberikan kepada Al-Qur'an sik. Al-Qur'an diparingi derajat sing sakmono dhuure. Sak derajat sakmono dhuure. Qala kana kana ana sabdul Qur'an. Kana ana sabdul Qur'an iza qadara iku nalikane kuwasa. Balas sabdul Qur'an. Afa mongko ngepura sabdul Qur'an. Wa iza wa'ada nalikane janji sabdul Qur'an, wa afa mongko nekani janji ini sabdul Qur'an. Wa iza hadasan nalikane cerita sabdul Qur'an, sedaka mongko teman sahabatul Qur'an. Wala ijma'u lan orang ngumpulna sahabatul Qur'an syughulal yaumi ing ketunggule iki dina liwatin marang seisuk, dadi ora ditunda-tunda. Nah, dadi pekerjaan hari ini langsung dilakukan hari ini, ora ditunda-tunda seisuk iku. Seisuk ae ora nunda-nunda pekerjaan. Wala ijma'u lan orang ngumpulna sahabatul Qur'an syughulal yaumi ing ketunggul dina iki liwatin marang dina seisuk. Waqala dawu sahabat sing ulama laisa ora ana al-khalimu sapa wong kang aris iku man iku wong dulima kang dingani ngoyo sapa man fa khulima mangko fa khaluma dulima kang dingani sapa man fa khaluma laisa ora ana al-khalimu sapa wong kang aris man iku wong dulima kang dingani ngoyo sapa man fa khaluma mangko aris sapa man ora iku hatta idza qadara sing nalikane kuasa sapa man kuasa balas intakoma mangko natrapi sapa man ora iku wong sing aris. Wong sidingane ya terus aris sing nek wis kuwasa untuk balas dia akan atrapi. Walakin al-khalimu tabinu te wong aris iku man wong zulima kang dingane sapa man fa khalu mangko aris sapa man hatta iza qadara sugenagane kuwasa sapa man kuwasa balas afa mangko ngepura sapa man. Wa qala lan dawu sapa Ziyad. Sapa Ziyad? Imam Ziyad al-Qudratu tadhibu al-hafidhah. Utai kuwasa iku tu dibungi lang nopo kudroh al-khafidho ta'in khafidho ya ini ngeresana sebuah Ziyad kelawan maksudnya khafidho al-hikda ing unek-unek wal-kodobalan wadab wa utiyalan ditekani hisyamun sebuah rojo hisyam birojulin kelawan wong lanang balago kantumeko hu ing hisyam anhu sangga rojul apa amrno perkoro. Balam mau kima mengko ing dalam semasa itu cuma nengno sabar rasul penaya di ing dalam arpi hisam. Jala mengko tandang sabar rasul. Iku yata kalamu gunman sabar rasul di kucati klan kucai rasul. Fakola mengko dewa lau barang rasul hisam sabar rasul hisam. Watata kalamu aidan. Fakola mengko dewa lau barang rasul hisam sabar rasul hisam. Tawa watata kalamu gunman sirai tan kalimane. Orno mane terah kucai. Pakola mengucap sabar rojul wong lanang ya amirul mukminin hira jani mukminin. Pakola dawu sabar Allah kusya Allah azza wajal. Ya mata ati kulu nafsin tuja dilu an nafsiha. Ing dalam dina ni teko kulu nafsin sabar awaan tuja dilu. Engkang madoni sabar nafsin an nafsiha sayang awai nafsin. Afan tuja dilullah. Apa temuk madoni sabar kita Allah yang Allah ta'ala. Walana takalam walan ora guneman kita. Bena ya teka ing dalam ngarep siroh kalaman ing kalam. Ola dawu sabai sira jisan balayo wa haka kelan masakan sira takalam gunemano sira waruya lan diriwayatno apa anasarikon insyaallah alam.